Ora tengok kono, kuwi engko ana sing lingguhi. Sinten? Lho. Puntadewa kok lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Puntadewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iya. Ora tengok kono, kuwi engko ana sing lingguhi. Sinten? Lho. Puntadewa kok lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Nek Puntadewa ndek acara ora iso mangkat Slimen, ayo. Wis kowe ngandani ngayal ora. Puntadewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iya. Iki sapa? Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena, Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nih, kene tak maskeri cangkemmu ngene, Mir. Iki apa wong tuaku? Iki ya ngopo to, Mir? Iki sing diarepke Bathara iki Sinuwun Prabu Pandhu karo Dewi Kunthi. Ah kok kowe teko iki ngopo? Wah, aku termasuk tuwa. Ning kowe dudu bapakne kae, aku bapakmu. Wong murah. Oh, ngerti nek kowe iki bapakku. Minggat to kono. Iki arep rembug wigati ndak ra bubar-bubar. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena, Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan. Iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streamin barang. Men seksi. Sritenan nang tasih. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streamin barang. Men seksi. Bratasena pindah kene. Lah kowe pindah ngendi? Aku nek sing entuk kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora. Aku dewa kok senengane ngelucu ora. Tak maskeri po. Wis ora. Ulun kene. Ah, wis. Ini ora lunga. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero bungkus awake kuning. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Iki aku entuk pentas ora iki. Ha ngopo? Aku ditutupi. Ambo ya golek nggon sing jembar. Wis ora eksis nek carane ngene. Ora tengok kono, kuwi engko ana sing lingguhi. Sinten? Lho. Puntadewa kok lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Nek Puntadewa ndek acara ora iso mangkat Slimen, ayo. Wis kowe ngandani ngayal ora. Puntadewa saiki iso ngendang jaipong ya ra iya. Iki sapa? Iki wong tuamu Sudarma kita, Prabu Pandhu Dewayana Nalindra Ngastina. Wah. Pandhu bapakku aku ngaturke bekti. Iya tak tampa cah bagus. Lah kae seneng mburi ae sapa? Iki kadang kita, kadangmu tuwa. Kakang kita ya kuwi si Puntadewa utawa si Pambayun. Wah, Puntadewa kakangku aku ngaturke bekti. Iya Yayi. Bratasena Gandhawastratmaja pun kakang tampa. Aku mbiyen kok ora tok jenenge Ismayatmaja. Diapure kaya dingklik ngene kok. Ismayatmaja. Ayo saora-orane iki ora apa tok jenenge Nayantaka Putra. Aku kok ora tok jenenge Bogasari, Pak. Bogasari. Wis ora nyambung kowe kok. Bogasari. Bapak jenenge Boga Sampir to? Heeh.
Anggepe kuwi minuman apa piye? Iki ditekdon ae ora jenenge kok. Bugasari ya ora pas ya. Wis, kantinan marang Kraton Negara Ngastina. Waduh, rampung, Gong. Heeh. Tapi ya digawe kisruh supaya ora rampung-rampung ya. Ak dhewe wira. Mah. Kesel itu. Wis kliwat 5 e. Oh, iki nek apa mau diitung rupiahan ki Pak sapa ki? Pak Bambang Irnawa ki tombok iku ning atos suaran. Aku kula niku lucu ora tega guyu ora apa-apa. Aku dadak mbantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendi kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar nang. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Ah coba sampean wayangan dewa tok ora nggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Nengane. Pak, Rene. Lha ngopo? Aku senget kok kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat wae. Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya. Aku rada ngene. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Truk. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa. Pokoke nampa apa anane. Ah iki ngene, aku ngono. Wah. Ah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakane Dan kae. Pokoke nek kono omong dimentake ya, Truk. Ya. Kulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah manut. Aku dimangkok wae, aku dibungkus. Ya kaya ngopo senenge wong tuwa ing atase dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jroning bungkus bareng 15 tahun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati wae, Mar. Ha iya. Kok iso semono gedene iki tak naik obat mesti ta, Man. Kakang Naroda sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi sarawuh paduka Kakang Resi winantu ing Suka Basuki Kakang. Nggih tansah pinanganting kawidadan. Nering sambi kala swanipun ing Raka ing Siti Pangudal mangya widodha sowan kula Niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula pun dicundhaka panglingga murda Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Siti Pangudal daldi. Bathara Indra prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning pun Rama nggih Bathara Indra. Oh lho inggih. Kanjeng Rama Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka. Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iya Indra Luntampa. Akarya bombong Tyas-Ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Pukulun. Kakang Narada mesti kemawon ndadosaken kejut raos sing manahipun Kakang Resi krana dinten sakmangke Kakang Narada kula biji sowan wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Kakang Resi kanika putra mila sepinten kalepatanipun ingkang rayipun Manik Maya diagung pangaksama paduka Kakang Narada. Dinten sakmangke kula boyongi rawuh wonten ing Bali Marti Kunda Manik Kakang Resi kanika putra. Alah dalah. Di sampun dados kewajibanipun ing Raka Siti Pangudal tansah mastuti dhateng sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru jernyatanipun. Paduka menika dados nalindraning para Jawata. Sedaya wonten ing sandhap panguwaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila sampun ngantos kakersakaken ing wanci rina nadyaning wanci ratri ing Raka Siti Pangudal mboten badhe suwaling kayun tansah mastuti dhateng sabda pangandika paduka Adi Pramesti Bathara Guru
Namung ing dadosaken gugup raos sing manahipun ing neraka. Wonten menapa dene Paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata mongko beneh kalan adat ingkang sampun Adi Guru. Kakang Narada, Adi Guru wonten dawuh. Kakang Narada mugi andadosna ing kawuningan sampun sawetawis wonten moganipun titah nanging sanes titah semantah ing wujud menungso menika mboten. Sawetawis wekdal ingkang kepengker mbok menawi Kakang Narada tasih kemutan. Anggenipun Kakang Narada nampi suwanipun Gajah Sena. Inggih menika turun Gajah Irawana ingkang sakmangke nyuwun kasuwargan jati. Tumunten dipun semayani dening Kakang Narada dinten sakmangke Gajah Sena lajeng alampah tapa pepe wonten ing repat kepanasan. Menika badhe kula rembak madyaning paheman Datu ya ing Bali Martya Kundha manik menika Kakang. Iki sawetawis panci mekaten. Gajah Sena sowan kersanipun ing Raka Gusti Pangadal piyambakipun motah badhe nyuwun kasuwargan. Monggo nyatanipun swarga menika papanipun para titah. Jer Gajah Sena menika nuwun sewu nadyan turun Gajah Irawana. Nanging wujudipun sato kewan menika mboten pantes menawi dipun dadosaken tinggal kalian para titah ing manjing wonten ing swarga Nurkastuba. Mila tumunten ewaya manahipun ing Raka Gusti Pangadal tumunten Gajah Sena kula dhawuhi supados anengga sawetawis wonten ing repat kepanasan. Namung engga dinten sakmangke menika dereng wonten pangandikan saking Adi Pramesti Bathara Guru dipun keparengaken lan botenipun Gajah Sena manjing wonten ing kasuwargan menika wonten pangaos Paduka Adi Manikmaya. Mila dinten sakmangke menika wonten kalodhangan pepanggihan wonten ing Bali Martya Kundha Manik. Tumunten kula cumadong dawuh kula cumadong dawuh menggah kados pundi supados sakmangke ngrampungaken perkawisipun Gajah Sena menika ingkang setunggal. Inggih Kakang Narada. Mbok menawi Adi Guru kalih piyang wonten bab angka kalih ndadosaken gara-gara kayiwangan. Sumukipun kayiwangan ngantos sundul ngawiyat Kakang dipun sababaken saking atmajanipun inggih menika titah Paduka wayah Paduka pun Prabu Pandhu Dewayana kalian Dewi Kunthi Talibrata ingkang wujud bungkus ingga sapringgi menika sampun gangsal 11 warsa. Bungkus menika mapan wonten ing wana Tikbrasara kasetrakaken dening Prabu Pandhu Dewayana. Ewadene dinten samangke dereng pecah saking bungkus. Mongko saya dangu, saya ageng ketingal. Bilih bungkus menika tansah gereng-gereng tuwin ngedalaken Prabawa lesus wonten ing telenging wana Tikbrasara. Nah menika ndadosaken sababipun kayiwangan nggadahi daya panas ingkang ngantos damel geger para Jawata. Ingkang mekaten Adi Guru daya-daya sakmangke kula aturi paring dawuh. Menggah kados pundi kerampunganipun perkawis menika? Babakan bungkus kalian Gajah Sena menika monggo kula aturi paring pangandikan ingkang Raka Gusti Pangadal nedya mastuti dhateng dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Manikmaya. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Panci dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihaning para Jawata. Sampun wonten margi ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Narada. Tumuntun kula aturaken mbabaraken kados pundi pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada ingkang sepisan titiwahyaning mangsa kala sampun paripurna kasutapanipun atmajanipun Pandhu ingkang wujud bungkus ing mapan wonten ing wana Tikbrasara. Atmajanipun Pandhu ingkang wujud bungkus menika sampun titi wahyaning mangsa kala medal saking bungkus. Nggih, lajeng nanging pecahing bungkus menika mangke mboten badhe saged pisah. Tuwin wonten gandeng cenengipun kaliyan Gajah Sena. Jer nyatanipun Gajah Sena mboten saged minggah wonten ing kasuwargan jati nanging kasuwarganipun Gajah Sena kedah tumimbal lair malih wonten ing Madyapada. Oh mekaten inggih. Mila ingkang saking menika Kakang Narada kula aturi merpeki dhateng pun Gajah Sena. Paringana dawuh bilih piyambakipun badhe nampi kasuwargan menawi saged ambedah bungkus ing mapan wonten ing wana Tikbrasara ing angka kalih. Kakang Narada kula aturi dawuh kaliyan Atmaja Ulun Bathara Bayu kinen paring sandangan kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu ingkang mapan wonten ing telenging bungkus ingkang sampun gangsal 11 warsa mapan wonten lebeting bungkus. Mekaten inggih jumbuh kaliyan busananipun Bathara Bayu. Jenyatanipun menika dados atmaja siswanipun Bathara Bayu Kakang Narada.
Sedem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa asing prastawa dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten duna dongkap anggenipun ing Raka nampi tumunten dinten sakmangke benjang menapa kalilanan pinanggih kelan Bathara Bayu miwah merpeki dhateng pun Gajah Sena mboten ngentosi benjang menapa mangke dinten menika ugi Kakang Narada kula paringi palilah nilaraken bali marti kundha manik tumunten manggi kelan pun Bathara Bayu menapa dene Gajah Sena kekalihipun menika mboten badhe wonten sambung cenengipun antawisipun Gajah Sena kaliyan atmajanipun Prabu Pandhu inggih wujud bungkus menika Kakang. Ah inggih ngestakaken dawuh. Menawi dinten sami kalilanan kula madal saking Bali Marti Kundha manik kula nyuwun pamit di Kakang Narada ngatos-atos pamujinipun adiku ingkang kula suwun muga migrepta ing karya ingkang Raka ing Sidhi Paudal mugi-mugi tansah mangya widodane skala Kakang Resi Narada. Inggih adiku. Bathara Indra wonten dawuh kula budhana sangganing para jawuting padha gantung sebo jeneng ulun nedya mlebu jroning kedaton ri ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone Narada bapakku dangu kelawan aku ana wigati apa? Ah, Bathara Bayu. Ana dawuhmu apa-apa? Aja kaget, ora kok merga kareping pulon Bathara Narada nimbahi kelawan jeneng kita babar pisan ora nanging iki minangka dadi lantaran dawuhing Sang Hyang Jagat Girinata. Ana kewajiban ingkang kudu kita sangkul. Kewajiban ingkang kudu tak tindakake. Ngene. Gandeng dina samengko iki ana titah ingkang lair ora kaya dene lairing menungsa lumrah ya kuwi atmajaning Prabu Pandhu ingkang lair wujud bungkus mongko kasetrakake ana ing telenging wana wis 15 taun bungkus kuwi mapan ning telenging wana ya mung eloke bungkus sing ora mangan ora ngombe mau 15 taun teka isih urip katon nggone tansah gumlundhung greng-greng sarta ngetokake Prabawa Lesus Prakempa ya mula tumuli Sang Hyang Jagat Girinata dawuh karo panjenengan ulun
Bathara Bayu kinen manjing telenging bungkus kita kinen maringi busana lan atmajaning Prabu Pandhu ingkang 15 taun telenging bungkus mau. Sandangan ya. Miturut ngendikaning Adi Pramesti Bathara Guru sandangane tan prabeda ya dene jeneng kita. Sumping pudak sinumpet kelat bau bali bar manggis ingkang binlah tekan kendakane kampuh poleng Bang Bintulu kalung Nagabanda. Ya. Kampuh poleng Bang Bintulu lho. Ya. Dikai kathok jero aja ming kampuh tok. Wah, iya. Kuwi ya poleng. Sakarmu nek kuwi sakarmu. Poleng apa ora iki sakarmu. Wah, iya. Ngono ya, Nger? Ya. Sago. Yen pancen kita sago gage mlebu jroning bungkus. Kita kudu dandani atmajaning Prabu Pandhu. Rada bapak kuwi tindak menyang endi? Aku tak merepeki karo pengamu ing si Gajasena. Yen ora dindakake pengamu, wah saya ngrusak kayangan Suralaya galuh to sawangen. Repat kepanasan wis mosak masik ora karo-karan diamuk karo si Gajasena. Yo, sewang-sewangan laku. Tekamu ning Wonotik Brasara manjing telenging bungkus aja kedisian tekane si Gajasena. Njaluk pangestu budal dina iki. Banyu iki ngendi lho ya? Ana dewa kok disemprot nganggo telale. Ha, klebus kabeh iki. Wah, gajah edan ora. Gajahne jenenge Gajasena ya gajah edan. Wah, ana busana kadewatan iki klebus kaya ngene. Apa-apamu? Lho kok apa-apamu piye? Aku ngamuk mergo dewa ngapusi karo aku. Lho, ngapusi perkara sing endi? Nalika semono aku sowan ngersaning Iwang Pikula Narada. Diparingi dawuh kon tunggu ning repat kepanasan bakal nampa kasuwargan ning nyatane. Tanteni seprono sprene ora ana kabar saka para dewa. Mula ora aneh yen gempung rasaku tumeli aku ngamuk ana ing repat kepanasan. Tak ora arik supaya dibuka kori selo matangkep. Ora bakal dibuka. Bukae jam 5. Jam 4 lagi ngamuk aja wis ora bakal dibuka. Aja sembrono aku nesu tenan. Iya, aku ngerti nang kita. Kita nesu tenan iki aku ngerti. Lah wong apa-apa tok dukiri, watu-watu tok dukiri. Kabeh tok rusak bubras langkrah kaya ngono. Sabar ya Gajasena, sabar. Sing jeneng wong gayuh kasuwargan ngono ora tok penak kaya kita kuwi. Selagine titanyeng gumlar ning jagat titanyeng urip ana ing jagat wae kepengin gayuh kasuwargan tansah tumindak ingkang becik netepi marang kapercayane manembah marang panguwasaning Gusti manut karo kapercayane dhewe-dhewe kuwi wae nek nganti kelepetan dedosan sithik kudu nyaur nalika arep gayuh kasuwargan. Lah kok kita sejering gajah kok penak banget njaluk swarga iki anggape swarga iki sing gawe mbahmu napa ya? Ora ngawu gawar ngawur swarga kagungane sing gawe urip. Monggo swarga iki papaning para menungsa ingkang wis tramakake uripe jumbuh karo apa kang dadi jejere yen pendhita-pendhita sing apik yen ratu-ratu sing becik yen patih-patih sing becik kelakuane lan tindak tanduke nalika urip ana ing alam padang kuwi bakal gayuh kasuwargan. Ora gampang apa dumeh kita kuwi turun ning Herawana iya apa dumeh kita kuwi turun ning Herawana gajah titianing Bathara Indra ora mesti
Ora mesti kita terus gampang entuk kasuwargan. Butuhe aku entuk kasuwargan ya saka para dewa, ora ya saka para dewa. Yen ora menehi kasuwargan ya gading kose kanjur ngamuk kanjur apa pardi gading sak kepenake dhewe ha. Iki ana dawuh saka Sang Hyang Jagat Kirinata. Dawuhe piye? Ya kita kuwi sing apik lho, sing basa. Lah kita ki ming Gajah Ulun Dewa kok ngoko. Neng ngarepe dewa kok ya gedangkrang kaya ngono. Lungguh ngisor trale diplungkerke, ora kok trale wis ra kanggo kok ngeceng-ceng kaya ngono. Ah, wis ora apik iki. Nek ra kanggo ki ditekuk. Ora rekoso le nggawa wae. Yen kita manut karo dewa monggo bakal tinarbuka dalan ing kasuwargan. Wis ge wis. Mekaten Bu Kulun. Lah iya. Ayo kowe tengok ngisor. Lah ngono. Lah. Ditekuk tralene. Inggih. Ben aja ugat-uget tok linggui. Inggih. Ah senengane do ngumpani kok. Inggih Bu Kulun. Iya. Kados pundi dawuhipun ngene. Gajah Sena kita kuwi ora duwe wenang antuk kasuwargan padha karo Tita Swantah ana bidane. Inggih. Mula apa kang dadi gayan kita bakal diudaneni dening Sang Hyang Jagat Kirinata waton. Kasuwargan kita dudu mapan ana ing Kayiwangan, nanging mapan ana ing angganing Tita. Tegese kita kudu tumimbal lair meneh ana ing angganing Tita. Waduh, menawi ngaten menika sanget panjangka kula. Kula mboten badhe purun lan kula mboten badhe narimaken malawi kula kedah tumimbal lair meneh angganipun wonten Tita. Tetep kula badhe nyuwun kasuwargan jati. Walah wangkal. Ya wis kene wae saiki. Kita mudhuna ning jagat dewa ora bakal dora kan jeneng kita. Kita mudhuna ing jagat penere ana ing wana Tik Brasara. Ing kono ana wujuding bungkus. Bungkus kuwi mau putraning Prabu Pandhu Dewayana kelawan Dewi Kunthi ingkang wujud bungkus 15 taun bungkus mau mapan ana ing wana Tik Brasara. Bayi ing mapan ing jroning bungkus kuwi mau durung tekaning mati ning isih urip. Janji kita iso mateni bayi ing mapan ing telenging bungkus mau lan iso bedah wujuding bungkus. Kita bakal antuk kasuwargan. Nyuwun pamit Bu Kulun. Blak-blak piye? Penyarian wonten dawuh. Sesuk meniki tok bedake ya, aja tok padake. Aja tok padake Durna karo Bathara Narada aja tok padake. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pangapunten Bu Kulun. Ya, wis ora dadi ngopo. Apa-apa kok njar tok gawe blak-blak trungdet. Ah. Digateke ya penyarian. Inggih ngestaken dawuh. Menika dawuhipun Bathara Brama. Oh, ora ngawur penyarian. Aku rakon apa-apa kok. Panjenengan wau nyasmitani. Ora, aku ora nyasmitani. Aku lagi golek rek. Wo. Anjen dewa-dewa iki pancen nenengake tenan. Ah, dewa iki nenengake. Saya nek wis akhir bulan ngene iki. Guyune dewa-dewa iki renyah-renyah kabeh. Ah, ora kencang warudaya kan. Ana sing direwangi ora bali ana ing kayangane. Trima ngenteni purnaning gati. Ah, ora apa-apa. Ora apa-apa nek jan Bathara Narada kudu tekor ngliwet sing rada akeh. Ning ora dadi ngopo ya. Nek ora ana kuwi dhuwit iki ora teka. Kaya tuyul nek bengi ngalor ngidul. Nanti Bathara Narada dilokke karo Bathara Pathuk. Kulon Bathara Narada niku tuyul jenggul matos kuwi. Wonten tiyang gundul ngalor ngidul. Ora ngrembug sing werna-werna butuhe tuyul ana ing aduh apa?
Bungkus ana ing Tibrastara kudu bedah, Gajasena kudu tumimbal lair meneh ana ing jagat. Ngandel ora, Gong. Kapokmu kapan kowe? Kula tak matur mongsal wangsul gandeng wayang Sriman namung kalih jam. Kula pun matur to sing urung apa? Iso ngaturake diwaturke selanjutnya. Oh ya ora apa-apa. Nek iki engko bengi ana sing nyuwun monggo ora iso ngaturake. Gek sesuk piye le ngaturke? Ah gandeng sesuk prai mang nyetel kaset teng omah mawon. Heeh. Duit kula balekke seprapat. Lho. Ayo kabeh kok ya. Lho. Ayo masuk anu rekening listrik. Masuk rekening listrik ora. Ya tak aturke. Heeh. Uga ana Amrih Basuki saking Tangerang nyuwun lagu Ireng Manis ngatur sedaya pandhemen wayang Slimen wilujeng wungon lan nuwun ing Gusti mugi wabah enggal sirna lan sedaya kados wingi uni. Oh iya. Ireng Manis. Heeh. Ireng Manis iki sing piye, Gong? Aku kok kowe Bagong sing apal. Aku kira pono ireng lecek e. Apa? Tanten dasmu lho, we. Iki sing dijalukke ireng manis. Nek arep nek ireng lecek kowe akeh wae. Wah. Luwe lho. Ali pokoke yakin wis. Ha ya ora apa-apa. Ireng manis, heeh. Karo iki, saking Setro Kebon Jeruk Jakarta dumateng ki mau bengi, heeh. Tembang kangen kula pun transfer sekedhik kagem nyengkuyung wayang Celimen. Oh iya. 300. Ah iya. Kari dhewe. Heeh. Ben ra apa-apa. Ya. Saiki sing mau bengi urung karo dienggo panglipur Bapak Bambang Hirnawa terus. Ya. Gubuk Asmara. Lah iki. Sing kepareng ngaturake, ayo anakku wedok Agnes Yanandasari Nuring Tias. Ya. Yo. Wah, Agnes iki suwe ra nyindan kalunge monel saiki. Ya ampun ngawur. Padahal ini melebihi. Anu kalung kesehatan lho. Ah iya. Kredit ya wis ben. Ben to, Pak. Lah belum turun nih. Ah iya urung medhun e. Heeh, aku yo ngarep-arep iki. Heeh. Ya, gubuk asmara. Benar padakan kayak cah tipis monel. Wah, nyatane ya putih ngono ora apa-apa diakoni sok. Sok nek iki nganti pandemi iki terus 2021 ki isih pandemi. Ah karemu sindan meng kalungan kae Hasduk Pramuka kae. Tulisi Pandu Penggalang. Heeh. Anggere muni Celimen ngrejekani, ning anggere bubar Celimen. Sing tetek ming para pengantuk-pengantuk. Ya wis ora apa-apa, penting ana kancane. Heeh. Matur sembah nuwun. Ya Gusti rawuh. Heeh. Berarti iki arep mbok arep tindak nendi terus mampir kok, Truk. Iya. Ora kok mligi kepengin rawuh mrene ora ming mampir. Ha iya. Ning saora-orane ya entuk sawab. Heeh. Apa sawab? Heeh. Kanugrahan. Heeh. Iki ana sing nyuwun saka kebon jeruk mau. Kebon jeruk apa kebon apel? Kebon jeruk. Tak kutuk lho Truk kowe iki. Kebon jeruk Jakarta. Ya, sing jane saweran mau bengi ning gandeng mau bengi wektune wis mepet panyulan lagu akeh banget. Wo. Oke tenan wayang Slimen ki entuk pira mambeng iki swidak to. Wo. Mbok ora sok ngarang reng. Admine tratapan. Tak gawe bingung kok. Iya. Elok tenan. Oh iya. Diaturake sok tembang kangen ngaturke Mbak Elisa. Ya, iki matur nuwun mau tak dapuk. Waduh, saya udah ada job ya Pak, tapi nggak apa-apa tak batalke. Loh, jangan kamu anu aja ngejob aja kalau ada job. Nggak apa-apa Pak, tak batalke aja saya tak ikut Slimen. Iya. Berarti karepku ngene iki lho, Tru. Iya, wiyaga-wiyaga ya do ngene iki. Heeh.
Iki sing entuk apresiasi wiyaga sing wingi sore arep menyang. Ya. Ana malah. Wis adus kramas, nata jarik, nata surjan bareng ndelok jadwal. Wah, prei to iki. Saking dene selar nyaur. Ha iya. Le utang rokok ning ngarepe wis kokean. Anggere ditagih ming jeng akhir bulan. Ya werna-werna lelakone kok. Ngene iki malah iso dienggo nganu lho, Truk, gayeng-gayengan lho. Ha iya. Mula pandemi ini ora usah dianggap dhewe iki tertekan oleh suasana, jangan. Malah justru adek iki dianggap kaya wong guyon wae. Ning nek kena Covid ya cilaka. Enda. Kuwi piye ta? Aku sar kena bola-bali kok ora kena tak endani sit lho, ora kena ya ngono minggat. Santai wae. Karo nganggo masker, nganggo masker diwolak-walik ora. Masker ngene ra entuk, masker ngono ra entuk. Mula aku pesen karo pemerintah gawe yo citakan cor-coran cangkem. Ndang ngono kudune ta. Kok lombok? Ah pedes kok. Kae lombok. Heeh. Wah nyenengke. Ora apa-apa. Sing penting jalan. Ha iya. Ora masalah. Aku mau nampa dilapori karo Gunawan. Waduh Pak pengendang 3 mboten menyang sedaya. Pengendang apa? Pengendang Jaipong. Ora masalah. Wis ora usah dikabari meneh. Ha iya. Kok apa-apa kok njome ngarep darah tinggi kowe anggere kancane jale bebas. Kancane ora mangkat ora apa-apa. Ora apa-apa, ora masalah. Nek suatu saat kanca iki ora mangkat kabeh do kompak. Monggo kanca-kanca kuwi grup WA sing kowe ora ana. Nek nang kono terus do kangenan ora sampeyan ben barange di-Skype. Oke, ora masalah. Aku tidak gentar. Ah iya. Aku mayang nggo cangkem tok tegel kok. Amalane cangkemku to. Ah iya, engko nek sing nanggap protes monggo ajeng dipotong pinten. Sing penting kula ampun nganti medun saking kalih dosa. Lho. Oh. Apa wong arepe menang terus? Apa ana sing wong kalahan? Tak takon ora ana wong arep wonge golek kemenangan. Ah iya. Ki ana sing nyuwun mau saka Pak Antoni sapa sa? Pak Antoni sapa? Kartono apa Antonius? Oh Artono. Artono apa Antonius? Ayo kowe iki dadi siji. Antonius Kartono. Wo, Pak Kartono. Yo, Nyidam Sari. Yo, nggo tambah-tambah. Ah iya. Terakhir ya. Ah iya. Ora apa-apa. Berarti esuk kumpul iki. Kumpul. Ah iya. Esuk dadi tonton. Hah? HP ku ngapa? Oh, ana. Aku nek mbukane apa tak anggap ra wedi apa? Wedi aku. Nek ana sing nyuwun lagu ra trima. Heeh. Wis transfer sak yuta terus engko WA aku ngunek-unekke. Lagu apa itu seperti itu? Sini balik karo tengah. Wah, malah. Tuno malah. Ya ora ono wong transfer kok dijaluk bali. Mas Gunung. Oh ya. Nyuwun tembang Setya Tugu. Oh ya. Setya Tugu po. Setya Tugu. Aku nek ora manut tulisan kok salah. Tulisane Setya Tugu. Oh. Aku Kang Setya Satugu. Wit biyen tekan saiki ora rubuh-rubuh. Setya Tuhu karepe Setya Tuhu tambah meneh Truk. Ah iya. Fotone ndi? Oh saking Pak Supriyanto. Ah fotone ndi iki? Oh iki apa ngisor iki apa? Oh lho. Wah iki kok foto kok lanang wedok iki foto apa iki? Ya. Edan. Setya Tuhu ya. Setya Tuhu engko diaturke Mbak Ayu Purwastari Sidam Sari sik apa Setya Tuhu sik? Sing alus sik. Ya. Setya Tuhu. Setya Tuhu. Setya. Ya. Ayo Mbak Ayu. Ya.
Bayu ki kudune sing alusan piyayine ya alusan. Heeh. Oh, piye? Ngadeke alun to? Heeh. Mergo nek cepet ngentut. Oh. Ora ya. Apa ya? Nek cepet nek ora ngentut gejlungok. Tahu cepet yuk ya. Wah tenan ora. Nggih beto tabung. Hah? Beto tabung. Tabung apa? Tabung gas. Wah ayo wis ora komen aku. Bebasan kaya wis tepung gelang kekalangan. Nggonku ngupaya wujuding bungkus. Lah dalah. Dewa paring pepadang kumrusak. Wit-witan padha rubuh. Watu-watu padha kontal kaprapal. Jebul saka dayaning bungkus ingkang gumlundung mawa Prabowo. Lesus prakempa. Cetha lamun iki dadi jalaran kasuwarganing Gajasena. Bungkus. Aja sambat kaniaya. Tak tamani gadheku tak bedah. Wujuding bungkus dadi dalan nggonku antuk kasuwargan. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung waladal. Wah pancen kepara nyata dawuhing dewa ora gampang nggonku nggayuh kasuwargan nyatane bungkus. Pendak-pendak tak uncalake nganggo traliku. Kebentus watu ketatap wit gedhe tak kira remuk. Lah kok jebul isih gumlundung kaya masak jake wani karo Gajasena ya. Aja sambat kaniaya. Tak gunake landheping gadingku. Tak tujah wujuding gadingku teka mati dening aku bungkus. Kinancep nang gading parandene sak mangke jejaka ingkang manjing telenging bungkus atmajaning Prabu Pandhu Dewayana ingkang wis dungkap dewasa saya suwe saya krasa lara punang gading kekalih ingkang mancep telenging bungkus cinandhak wani mawi asta tengen lan asta kiwa den sempal punang gading kalaning jagat gaweaning para dewa dadi jalaran pati ning Gajasena parandene gading manjing telenging kuku jejaka mapan telenging bungkus. Yata laruta saking kutha sang Kurakula yen amutusa sang Sri talawar kencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ala wis kelakon panjangkaning para dewa Gajasena manjing tumimbal lair ana ing angganing jejaka ingkang mapan telenging bungkus
Mongko wis 15 taun suwene ora ta ya bareng metu lah kok blengah-blengah kaya ngono. Wah. Wah. Wedan. Ngebas suarane ngebas. Gedene ora jamak. Aku sapa? Ah, kita pancen durung duwe jeneng. Mergo kita lagi wae metu saka jroning bungkus. Ning ulun ingkang bakal paring teteng kelawan jeneng kita seksen ana jagat saisine. Gandeng kita iki dumadi saka laku, saka tapa, brata. Suwene 15 taun mongko ingkang bisa mecah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Seksen ana jagat saisine kita bakal paringi tetenger Raden Bratasena. Ulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana ingkang sekawit kula nyumurupi bungkus dipun pulasara dening wujuding gajah teka sak mangke ical wujuding bungkus menika wonten jejaka ingkang gungaluhur. Ah permati kita ulun jarwani ingkang pulasara bungkus mau jenenge Gajah Sena. Apa ta wigatine dene dewa dawuh lan Gajah Sena supaya mulasara kelawan si bungkus merga ora ana ingkang bisa mecah bungkus kejaba amung Gajah Sena tumuli bungkus disuduk nganggo gadinge Gajah Sena. Nanging sajake jejaka ya kadang mutu ing mapan telenging bungkus kuwi krasa lara gading dicandak dipotel karo jejaka kuwi mau. Iki kakangmu Permati, kakangmu ingkang mapan ing telenging bungkus. Iki wis ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Kakang Mas sembanku Kakang Mas. Wah. Iki sapa? Iki adimu. Adi kuwi apa? Adine Tela. Dikai gula Jawa terus dibuntel dong gedang. Ae lemet. Njaluk wong ngomong ki kok njaluk ora. Ngelih to. Ning alas suwe banget ra mangan apa-apa. Iki adiku. Iya. Jenenge sapa? Permati. Permati. Iya. Wah, lha kuwi wong apa setan? Jalarati lho, Petro, Jalarati. Iki bendaramu. Lagi tepung pisanane ngunekke setan. Belum gaji. Durung menehi gaji kok ngunekke setan ya, Gong. Heeh. Oh, keparat iki. Hei. Ora sembrana iki. Iki juragan kita kok dunekke keparat. Sopo kowe? Kula abdi panjenengan. Abdi kuwi apa? Abdi kuwi sak dhuwuring ratu. Wes. Dengkul kita ya ora. Omong ngono kok engko tak genahke dhewe. Wong Petro ki senengane nggon guyon kok nek karo Bendara ki nek ora dijak guyon kereng banget iki. Nek ora kulino jak guyon wah, tangan besi iki ya, Kang. Heeh. Rupane wae ora kedap ngono. Abdi niku batur. Batur ya. Batur niku tukang ngladeni pamane. Sampeyan niku wonten daya. Terus kula sing ngeteri wedang. Wah, ngono. Nggih, nek dayoe ora ngelak, dombe dhewe. Angel iki terus nek jelaske suwe iki. Iso tekan jam 12 iki nek jelaske. Heeh. Mengke nganu wonten pelajaran tentang abdi. Abdi nu pengrawite Pak Anom. Niku abdi. Nek pengrawite dhewe jenenge Batur. Batur. Berbahagia asosiasi keterampilan menabuh. Aku anu karang apa kepanjangan kok digolek-golekke. Aku panjangane ora digolek ora panjang-panjang. Ha iya.
Wis saiki ngene. Petruk karo Bagong aja omong ya, mau wis dina ya omong akeh ning gara-gara. Iki disithik-sithik kele omong. Nggih. Mengko wong atua kita bakal tekan kene, Bratasena. Sapa wong tuaku? Ah, mengko kita bakal ngerti dhewe. Wah, iya. Iki apa wong tuaku? Iki ya ngapa to, Mir? Iki sing diarepke Bathara Antarada iki Sinuwun Prabu Pandhu karo Dewi Kunthi. Ah kok kowe teko iki ngapa? Wah, aku termasuk tuwa. Ning kowe dudu bapakne kae, aku bapakmu. Wong murah. Oh, ngerti nek kowe iki bapakku. Minggat to kono. Iki arep rembug wigati ndak ra bubar-bubar. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa? Ndara sinten wau? Bratasena. Wah. Iki sing nang jero bungkus. Heeh. Lah sambele? Wow. Bungkus wah. Ora bungkus pecel. Nih, kene tak maskeri cangkemmu ngene, Mir. Men ra omong. Wong kok arep kok kencengen. Kok ben ra iso ambekan. Iki masker apa kok ambune prengus? Tone ya apa? Cawet kowe. Bagong ki aleman wong lanang kok nganggo streaming barang. Men saksi. Wah, padha kawan ki ra. Petruk ki saya medun ngapa ya? Nggih, nacepane ora nganu aja. Bratasena, kowe alian kene. Yo. Permadi wis nangis ki wis ngakangane wis slamet kok dadak senggrak-senggruk. Kula menika trenyuh. Krana Kang Mas kula sampun wilujeng pukulun. Lah iya wis ora perlu ditangisi wong jeneng seneng kok ditangisi. Minggir iki sih urung ngerti tata krama nek kedengkul sirahmu malah. Inggih. Wis kana tengok mburi kana. Inggih. Bratasena pindah kene. Lah kowe pindah ngendi? Angko nek sing tok kontrakan aku pindah. Oh, iki tak buang lho. Aja. Dewa kok dibuang ora? Aku dewa kok senengane ngelucu ora? Tak maskeri po. Wes ora. Ulun kene. Ah, wis. Iki abdi-abdi iki dilingguhi ndase wae ora apa-apa. Ini ora lunga. Nah, kuwi pernah. Wah, ayo gagasan yo, Pak. Lah wong kuning ora tau kena sinar matahari. Neng jero bungkus awake kuning. Wulune kok dadi wis dawa-dawa ya wis. Ayo ketutupan bungkus kok. Iki aku entuk pentas ora iki. Ha ngopo? Aku ditutupi. Ambo ya golek engkon sing jembar. Wis ora eksis nek carane ngene. Ora tengok kono, kuwi engko ana sing nglingguhi. Sinten? Lho. Punta Dewa kon lungguh ngendi? Oh, nggih. Ya nek melu nek ora. Nek Punta Dewa ndek acara ora iso mangkat Slimen. Ayo. Wis kowe ngandani ngayal ora. Punta Dewa saiki iso ngendang Jaipong ya ra iso. Nah, kene ya. Pukulun semban kula. Nalika semanten wonten atur saking Yai Ama Widura bilih anak kula bungkus. Sampun luar saking panandang. Pukulun kadang kula kados pundi? Ya, ngorokake wis padakno. Jejaka ingkang ngadeka ning ngarepan ulun. Ingkang gagah pideksa iki ya Atmaja kita ingkang tapa brata telenging bungkus 15 taun saiki wis luar saka panandang Pandhu anakku nggih. Oh. Anakku nggih.
Bocah bagus. Anakku bocah jentara. 15 taun nggone sira nglakoni tapa ning telenging bungkus. Dina samengko wis ruwat panandangmu. Ha iya, iki tumuli ulun paringi tetenger Raden Bratasena. Menapa kula badhe kepareng-paring tetenger pukulun. Ha monggo. Jer kuwi anakmu lanang kula aturi nyekseni. Bilih sak mangke anak kula badhe kula paringi pusaka asma Raden Gandawastratmaja. Gandawastratmaja prayoga Pakde. Gandawastratmaja kita kuwi jejuluke Prabu Gandawastra. Gandawastratmaja dadi putraning Prabu Gandawastra. Inggih kasinggihan mekaten. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Ya, iki sapa? Iki wong tuamu Sudarma kita, Prabu Pandhu Dewayana Nalindra Ngastina. Wah. Pandhu bapakku aku ngaturke bekti. Iya tak tampa cah bagus. Lah kae jeneng mburi ae sapa? Iki kadang kita. Kadangmu tuwa. Kakang kita ya kuwi si Puntadewa utawa si Pambayun. Wah, Puntadewa kakangku aku ngaturke bekti. Iya Yayi. Bratasena Gandawastratmaja pun kakang tampa. Aku mbiyen ora tok jenenge Ismayatmaja. Diapure kaya dingklik ngene kok. Ismayatmaja. Ayo saura-urane iki ora apa tok jenenge Nayantaka Putra. Aku kok ora tok jenenge Bogasari, Pak. Bogasari. Wis ora nyambung kowe kok. Bogasari. Bapak jenenge Bogasampir to? Heeh. Anggepe kowe minuman apa piye? Iki ditekdon ae ora jenenge kok Bogasari ya ora pas ya. Wis kantinan marang Kraton Negara Ngastina. Waduh, rampung kok. Heeh. Tapi digawe kisruh supaya rampung-rampung ya. Ak dhewe plira wiri-wira. Mah. Kesel itu. Heeh. Wis kliwat 5 e. Oh, iki nek apa mau diitung rupiahan ki wis. Pak sapa ki? Pak Bambang Renowo ki wis tombok. Diwone ngatos suarane. Aku kula niku nglucu ora tega guyu ora apa-apa. Aku dadak mbantu guyu niku ning ati lara lho sebagai seniman humoris. Niku nek sampean ngendika kaya ngono padha karo nyepelekke kula. Ora dewa ajiar nang. Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Coba sampean wayangan dewa tok ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Ngene. Pak, Rene. Lah ngopo? Asaku sengaja kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat wae. Semar, Gareng, Petro, Bagong, wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku ya. Aku radong ngono. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarang ora mung merokok ya, Tru. Heeh. Pentas barang ya dilarang, ya wis ora apa-apa, pokoke nampa apa anane. Ha iki ngene, aku ngono. Wah. Lah iki ade ra iso rampung iki mergo disaut karo ponakan edan kae. Pokoke nek kono omong dimentahke ya, Tru. Ya. Kukulun bombong raos sing manah kula. Dene sak mangke anak kula sampun luar saking bungkus. Kowe mangkok apa bungkus? Ah manut. Aku dimangkok wae, aku dibungkus. Ya kaya ngopo senenge wong tuwa ing ngatasé dikira bocah mau ora iso ndrebolo ning jerone bungkus bareng 15 taun kok isih urip mongko bareng luar saka bungkus lah kok semono gedene. Tak obati apa, Mar? Ha iya. Iya. Kok iso semono gedene iki tak obat mesti ta, Man? Heeh. Mula dhewe wajib ngaturake syukur marang pawasaning Dat Kamur Wengdat. Muji syukur.
paring boga lan sandang kamu rakapi. Kapok. Dun duwe tata krama ora? Kae sing ngendika wong tuaku, sing ngendika dewa, kok ming dimentahke ro suasu. Ae bapake kok ndhisik lunga adoh banget ae lho. Semar ae wedi ae. Wis dhisik bablas adoh banget. Ndak melu disengeni. Mar, mau sik ngakon kowe to, ndasmu.